Sekali lagi, lu tombol adem no. Matur nuwun. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Yu Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu, selamat malam Kang Masku Akbar. Wah. Sehat ya Mas? Sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung, Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning kene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono. Kelambine oren. Klambine sindene oren. Terus aku diujat. Yo ning kene iki panggonane. Jan ning kene iki kawitane Mbak Prigel bertemu dengan saya pertama kali. Bertemu piye? Bertemu. Kami serontolen bareng. Iya, pertama kali bertemu. 2 tahun yang lalu. Iya, 2 tahun yang lalu. Gak kerasa ya Mas, berarti awak dhewe wis 2 tahun 2 tahun ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Seprono seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko mbiyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur Cik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen, Mbak. Biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish to. Oh. Maksudnya pacar itu yo mboten. Maksudnya itu anu apa itu? Asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di ora, mboten makaten. Maksudnya itu gini, warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak, sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Wong ngono. Iya ngono. Iya pokoke Mas Akbar ora pacaran karo A, B, C, D, E, F, G ngono pun mboten purun tahu, tidak mau tahu warga masyarakat. Ngertine sok moro-moro rabi ya Mas. Moro-moro rabi ngono rak yo penak to. Iya, wis doa terbaik kangge sampean ya Mas Akbar. Ya. Semoga sampean karire melejit. Amin. Ngono, dadi ora usah kesusu rabi, wong rabi iki rumangsane apa penak. Oh ngono ya, Kak. Sampean kan sampean iki nuturi aku iki aja kesusu rabi. Kok sampean iki sak pantaranku sak letingku kok ya wis rabi lho. Ya mergo aku wis omah-omah, Mas. Mula aku ya nuturi. Wong rabi kuwi penake mung sesasi rong sasi gedene setahun. Oh, dadi nek pesek kuwi lagi wingi rabi kuwi jek proses enak-enake ya. Sik nikmat-nikmatnya dia masih merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa ya toh. Kok rasakno lek wis bar setahun rong tahun. Mencret kowe.
Kira-kira warga masyarakat Sumbernongko apa ya ngono ya? Penake rabi apa ya nggur semulan rong wulan tok ya? Asine ning do digandeng bojone dhewe-dhewe malah do wedi muni iya, Mas. Oh. Nah iya wong Kuwi ya mulai jenenge. ya pertama kuwi sebenarnya ekonomi ya, Mas ya. Oh ngaten nggih? Iya, Oh iya. itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Bener. Ekonomi loro karaktere permasing ya, Mbak ya. Bener. Dadi umpamane ekonomi wis aman terkendali nek pancen karaktere elek ya bubrah. Dadi ya padha-padha mlakune ngono lho, Mas. Padha-padha mlakune. Iya, ya ekonomi ya sifat masing-masing. Jadi kudu saling mengerti, kudu saling rebut salah. Aja rebut bener. Dadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Aja siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede, saya kobong. Neng kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedaya rabi kabeh. Sampe ngenteni Mas Heru rabi. Ya kabeh pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabuh sarung depung durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi ning ngenteni kabeh ki rabi dhisik baru sampean. Lagi aku pokoke penutup keren-keren. Iya, gonge pokoke ya. Tuh kan. Diamini ya, Cah. Yo aja nek karen-karen yo selak ketuwekan kok. Titenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Mboten kesusu, Mbak. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumbernongko sing mirsani kaya podium. Lah yo do kemulan apa asrep to, Bu? Nggih asrep to. Angine kebanteren. AC-ne. Anu ya, warga masyarakat kene iki kulino saben dinane daleme kene, omahe kene ya jek ngrasakne adem ya. Sik ngrasakne adem. Apa neh awak-awake. Apa meneh awake dhewe iki prayo catuken. Biasane lek catuken ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono? Heeh. Dadi bareng. Ngono biasane. Ya aja nong. Iya, nggih. Semangat. Siap, pun. Doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumbernongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Prigel? Mugi-mugi sedaya masyarakat Sumbernongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Ingkang dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya toh? Ingkang gadah hutang mugi-mugi enggal saged ngelunas. Si Allahumma amin. Alhamdulillah. Jan dongane apik, dongane becik. Gitu. Nah, yo ngene iki Mbak Prigel iso sowan rene iki seneng. Seneng lho Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora nampa kok. Ora enek tamu tekan Sumbernongko. Tak kira aku pancen ditilap, dipasak yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah kok nilap. Iya. Nggih Mas Akbar ya. Apa? Seneng Mas. Apa? Bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan tadi monggo. Sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur, coba cek tahu WA aku mau blokir apa mau arsipnya. Ora tahu aku, ora tahu blokir wong wedok. Ditendi WA-ne. Oh lagi lho, lagi mlebu. Sinyale ongel Mbak nek nggon adem. Wong mbok kunci WA-ku. Ora ngawur. Chat kunci. Mbak Prigel ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa iki juga Grigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Nggih, sudah ditransfer 200.000. Oke. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Oke. Perwakilan teman-teman aja. Siap. Arep ngaturke apa dhisik yo? Mbok sing bawa sik lho, Mbak. Alah bawa ra melu Mas ki Mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora ketang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood iki nak biasane enak to, Mbak. Lek di mood iki enak to. Nah, ngono to. Apa lho kuwi? Maksudnya mood iki adem-adem kok ngomongnya mood. Maksudnya itu kepengennya itu kerentek atine itu nembang apa? Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumbernongko. Ya. Apa sing khas Mbak Prigel?
Tombok kangen nggih aku sih muni tombok kangen. Oh iya, heeh, tombok kangen. Tombok kangen ayo sing Mas. Cocok kuwi senenganku Mbak niku. Ya, tombok kangen kula kalih warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombok kangen nih kalih warga masyarakat Sumber Nongko. 2 tahun lagi kepethuk. Ya, muga tahun ngarep ade iso rene maneh. Iso rene meneh. Ya. Iki live. Apa? Iki live. Live kamera ting cerentel ngono ya. Sing wingi kan ora live. Live. Nah, bawanana Mbak Yu. Langsung mawon. Oh, langsung. Nggih, bawa rak melu ki Mang. Oke, siap, langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca Sanggar Seni Aska Prata. Langsung dikerep koplo ajur, Mas. Betul. Ya. Ben ora adem ya Mas Akbar. Ya. Hey. Mas kelahati hati-hati. Tak boleh takut ngomong kangen iki. Rasa sakipi durung butuh tangi. Rasa kangen wis iso mari. Sumber Nongko bergoyang. Salam pambuka tombok kangen dadi wujud tombok kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih. Anu, Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Iya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Diwan namanya Mas Angga. Niki kula di WA, ya temannya Mas Angga niki menika Mbah Diwan. Temannya Mas Angga itu Mbah Diwan namanya Mbah Toyo. Nah, niki diken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Heeh, monggo mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Heeh, duduk. Oh. Wah. Dursasana. Wah. Kok mas aku mundak tahun mundak 6 ngono lho. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lho. Iki Diwan sing wani karo aku ya gurigi tenan. Nyuwun sewu Mbak Yulimbo. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun wedal sekedap. Iya. Harus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh, saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih. Mas Yuangga menika nggih
ketua kula nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yulimbuk beserta rombongan, sakderengipun matur, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng makempal dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yulimbuk. Nggih. Ing mriki kula nderek-nderek mangayu bagya. Anggenipun kagungan hajat Bapak Kepala Desa berserta warga masyarakatipun, hajatipun nggih menika bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten enten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Sumber Nangka ngriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nangka niki tansahipun paringi sehat walafiat. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Lah iki lho. Tomong ya. Hormat kabeh, hormat gerak. Mas, tekak gerak. Sindene cilik-cilik, cekli-cekli kaya dalange. Ngayono menyesuaikan no, Bos. Ayo, Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngadeg, Duk. Wah, iki. Wah, yo, ora disepoti keroncal-keroncal. Pak, lah ibu niki. Lah widanyange ya ben pinarak sing penting tak sangoni. Jawe kabeh. Ayo. Ya. Kula yo katut. Lho yo no. Pasukan siap gerak. Nah niki ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan, gerak. Nah, atur. Rada-rada. Lah kula kan pemimpine, Pak. Iya. Wong cilik iki ya lombok impring. Tegak, gerak. Nah. Oke, pun ready, Pak. Pun ready. Ready. Niki priye, Pak, kersane? Niki kan pripun? Heeh. Niki langkung abdolipun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slumpret ora, Mas? Slomprete anu Pak Kodanan Pak wingi. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slompret ora gablek. Lho. Mbok kono lukane ngono. Lah wis monggo ora nang omah. Oh ya, slompret apa iki? Slompret apa? Ponorogan. Oh ya. Monggo Pak Lurah, Nah, kula aturi minggah dateng pepanggungan. Ya, sesuk tak tagih tenan pokoke. Ning tak sesuk dolan ning omahe tenan aku awan sesuk. Lah aku ya njaluk dhuwit ketuaku. Oh ya. Lah padha ae, Pak. Ayo. Ning nyuwun sewu. Iya. Lek teng mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Oh, ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Mangkane nyuwun sewu. Bilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit, tapi muga-muga aja sampeyan ning rumah sakit. Amin. Kesulitan apa mawon mangke ngebel Mas Angga. Ya, Mas Angga kan dulure lanang dalang. Oh, tenan. Ayo slomprete, Pak Ayo. Lurah, monggo. Wah. Monggo danyange Bapak Lurah.
Pak Lurah, jenengan nyawer kena, ora nyawer ya kebangetan. Sik to ki dewan munggah kok ngger ngerampok lurah lho. Sik durung. Oh, durung. Ya iya. Nyuwun sewu. Kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Kula mantan lurah 3 periode. Hebat. Desa Sendang Bumen. Alhamdulillah jabatan lurah 3 periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula pimpinan kula Mas Yuangga. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Nggih. Setiap gen kula nyadranan didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki menenge Pak ora tak sawere. Wah. Nek sing ora tau petok anu mesti sulap. Nek sing wis tau petok karo Batoyo ora gumundur. Tenan to. Matur nuwun, Mbah. Siap matur nuwun, Pak. Mbah-mbah no celobah keletak kowe. Lah kok marah-marah terus. Lah kok marah-marah terus. Diwan kok marah terus. Oh iya. Biasanya biyen pas di zaman lurah ya lho, duitnya dadi kresek lho biasanya. Saiki peningkatan duwe dompet ta kok. Yang lurah itu tuwe aku lho. Mbak Yuli Bu, Dalem. Niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung gerakane harus sama. Wah. Gelang kalung ta? Ya. Ilange gelang kalung. Niki Pak Lurah nggih tumut joget napa mboten niki Pak Lurahe? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane nggih. Sak kersane. Mboten saged. Ngacrus tok nggih oleh. Iya. Las ra rewel pokoke. Lagi bengi iki ngacrus-ngacrus. Lah iya. Ayo, Dok. Tapi sing ngaturusne panjenengane anggota dewan iki bangga ra iso ngomong. Wis kok panggah hormat. Kok ngurusi dhuwit dadakan. Kurang tak wae neh. Siap disusui, Mbah. Nggih. Kula purun malih. Iya. Purun malih jare ya. Ayo, Cok, ilange gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gerake. Ayo bareng-bareng. Ayo ngrepek oleh. Ajek Pak Dewan. Kekurangan nalikane senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora kepagon lali janjimu piye ngoten sata dewe Tolong jadi saksi pungkasane dalam ondong aku baca sisa ragu mohon besare ana liyane aku tresno ati balikane Ondo donya
Aku putar sakelingan alikane yen urip senajan bisa suwe Cocok. rasa kangen kaya kayang ini ora kebalon janjimu piye tanpa sepi kalau jadi saksi putasane kodok Terima kasih. Urung. Wah. Iki hawane kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Mbak Yuli, Bu, Apa? Pripun? Kados pundi? lah ngono lho karo Dewani Basa. Wah, tukane slompret apa ora sesuk? Niki nyuwun sewu Mbak Yuli, Bu nggih. Kados pundi? Kula sinten jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok bit geden. Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Nggih. Loh, soalnya tak sesuainya karo nyuwun sewu. Lah tapi kan aku cantik. Mosok Yamaha 75. Sing setunggal dereng kula sangoni. Oh iya lali Pak, nggih lepyon. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu. Nggih. Nek buwe niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan. Klasik. Menika yang Wah. Kok iyangi lho. Yang ti. Pak Lurah pindah malih Sepisar meleh napa Pak Dewan? rondo gantungan. Wah. Dalang kondang kok sinden rati doktrin ini kok. Ayo rondo gantungan. Tari sik kanca-kanca niku, kanca-kanca Nggih. pengrawit iku ditari riyen. Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek. Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? Wis aku bagian nyangoni ae. Loh, berarti duete kali sinten iki Mas Akbar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok kon nembang jerene lurah. Oke, ya. Iya. Mangga, langsung mawon nggih bawa Dewan nggih. Satu lagi rondo gantungan. Ngrepek mboten napa-napa jare Pak Dewan wau. Mangga kanca-kanca manut. Yo. Oke. Ayo.
jenengmu sapa seliramu pindho rasa aku ngamesna wong ayu apa muda lajana gampang jantung ditinggal para pisah nanging curang aku sadar ngerti kowe pajak Makasih Pak Dewan. Ya, monggo duduk teman-teman. Matur nuwun Mbak Yulimbo. Siap. Kula namung pesen dhateng warga masyarakat khususnya dusun Sumber Nangka mriki. Ampun ngantos kesupen utawi lali naminipun Mas Yuangga. Nggih, Pak Bu nggih. Mas Yuangga. Nggih, kula kinten ngaten bilih wonten klenta-klentunipun kula dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Pak Lurah. Nggih, muga-muga lurahe ya diparingi sehat. Tapi bojone ya mek sitok. Oh, ya Pak ya. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun sepati ketoprak ancor teduk. Bapak Lurah sampun. Bapak Kepala Desa menawi wonten menambahkan sepatah dua patah kata monggo lho Bapak. Nggih. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu dumateng sesepuh saha pinisepuh ugi dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan. Nggih. Niki wau ngeten Mas Dalang, di Kados pundi, Bapak? samping acara bersih dusun, Nggih. di dusun Sumber Nangka niki wau juga ada acara pengukuhan lembaga adat. Ngeten, nggih. Jadi kadang ya yang jelas karena modernisasi nggih dari kemajuan zaman sehingga warisan leluhur niku banyak yang tergerus oleh kemajuan zaman. Contohnya seperti nyadran dalu menika niku nggih termasuk nguri-nguri budaya ing leluhur. Ngeten nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya tetap berjalan lancar dan Amin. tentunya acara niki bisa terselenggara. Nggih matur nuwun dumateng Mas Yuangga dari anggota DPRD Nganjuk dari Partai Hanura. Nggih. Jadi nggih luar biasa. Sumber Nangka dalu niki wayangan mawon dirawuhi kalih anggota dewan 2 orang. Nggih, sing sitok gendeng. Tapi ngapunten, gendenge niku gendeng budaya gendeng kabudayan. Gendeng paseduluran. Ngoten lho nggih. Panjenenganipun nggih Pak Kades senior sudah 3 kali menjabat. Ya sapunika meneruskan pengabdiannya ke masyarakat melalui
anggota dewan. Dewan. Mungkin mawon sedaya ditungakne kabeh diparingi sehat panjang umur. Mugi-mugi saged menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ngaten nggih. Nggih. Lajeng untuk warga Sumbernongko tentunya sak tibanipun acara menika Pak Lurah namung dongakne nggih sedaya warga kabeh diparingi sehat panjang umur ingkang barokah lan jarangkenipun pados rezeki. Ngaten nggih. Nggih. Dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan sugeng ngayahi wajib ngantos paripurna. Mugi salajengipun tetep diparingi sehat lan tambah laris mawon. Amin, amin. Nggih, makaten Bapak Ibu kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprakan gue ngiringi Mbah Lurah turun panggung sama Mbak Sri berdiri. Ayo, teduk, teduk ya. Selamat malam Sri Wahyuni. Iya, selamat malam. Mumpung laras iki mau si selindru terus. Nggih. Sisan sing selindru wae ya, Nduk. Siap, sedika dawuh. Seneng kamu ta selindru. Nggih leres, jenengan kok ngertos karemenan kula. Lah iya. Aku mau nek barang ya. Wah, aku nek barang aku nesu. Iya, Podang kuning no. Oh, mekaten. Iya, podang kuning. Bawanana Asmarandana. Yuk, monggo. Alon-alon wae. Nadyan wujud temong peksi Ugi tak aturake yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media, mugi saged dados kanca melek lan saged andadosaken karenaning penggalih. Sri. Nggih, dalem. Ngene iki bojomu nek ning omah ngene iki awakmu pentas ngene iki apa ya memonitor, Sri? Mboten pernah niku. Ora nate ya. Mboten. Dadi wis bojone pentas wis dilasne ngono ya. Mongso bodho. Ora apa-apa kok Mas aku iki. Wis biasa ke dhisik rono rene dhewe. Iya. Lah iya ta. Terus alus manis merak hati wasawenggen kulit golek isi podang jenar Ajeng. ibu bunga hatiku Entekna Sri. nyanding bisa dadi Ya.
langsung buka celuk Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Coba kaya ngapa dadeke? Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek isih tak sayang. Mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
Sri. Wah, jan luar biasa. Wis diaturake podang kuning no. Oh iya, karo sedulurku sing saka Kampir Bagor. Mbak Sri Wahyuni, Mbak wonge cewek ngono kuwi ya. Kuwi ya S2. Oh ngono. Sri Wahyuni SSN MSN. Iya. Iya ya, Ma. Luar biasa. Sinden perpendidikan. Oh ya. Mbak Sri luar biasa. Bengi nyinden awan bakul Brambang. Wah. Sapa Sri kuwi juragan Brambang kuwi no, bos Brambang kuwi. Weh ngono, heeh. Oh. Bakul Brambange karo bojone live TikTok ngono. Brambange tak-takke monggo ini spill Brambang. Lah ya ora apa-apa ya kemajuan zaman. Bacotke. Bu guru sapa? Dik Sinta Widya Palupi. Sepote sing pelok, male pelok, Monggo, Dik Sinta kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Coba kaya ngapa ya? Selamat malam Mbak Sinta Widya Palupi. Selamat malam Mas Akbar Syahalam. Wah, Bu Guru niki masih prei nggih Bu Guru sekolahnya Bu Guru. Libur. Sampai kapan, Dok, libure? Jeng Senin sampun mlebet. Oh, Senin wis mlebu. Dadi kanca-kanca pengrawit barang sing guru wis sok Senin wis mlebu ya. Nggih. Pun mumet-mumet ria. Iya. Tak golekne gandengan Dik Sinta. Gandengan. Ada permintaan. Tadi tak golekne kanca duet terbaru. Yaitu adalah Mas Heru. Iya ngalah. Seumur hidup ya tak terima nih. Dik Sinta wis disepoti sing hebat, Mas Heru sepotana Mas Tris. Ayo, sepot sing cocok karo karakter Mas Heru sembarang apa wis manut. Ayo, Mas Tris sepotana Mas Heru nggo minggah ning panggungan. Di pinggir kali orang mencari mangsa. Enak sekali. Ada bebek. Di pinggir kali mencari mangsa. Enak sekali. Jadi kan piye kan iki? Iya. Rohan saku. Anu Mas Marai Akbar. wonge renek, cara enek aku ngono ki. Niki wau kan sepote mencari mangsa ngoten lho. Ayo. Yo teragawene golek mangsa. Mulu dikira tenan tuh. Yo ora to kowe. Padahal tenan. Lah iya. Oke, Mbak Limbo. Selamat malam Mas Heru. Nggih. Ada permintaan wau terus wau sonten permintaane napa Mas Heru? Wau sonten. Loro Asmoro. Loro Asmoro. Nggih spesial Bu Suharmi Azza. Oh, FMA. Nggih Depok. Saking Depok. Depok juga memantau. Nyuwun Loro Asmoro karya besar yen mboten klaim itu Ki Haji Mantep Sudarsono. Maka dipun aturaken manut kanca-kanca garepe kados pundi. Ayo. Maka Mas Her. Oke. Kanca-kanca. Sesarengan asta berata Dik Sinta. Iya. Ayo Mas Heru, Mas Heru. Yo. Yo.
Gusti tansah ngaparno dadi srana usaha Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu aneh kono-kono kae gampang-gampang angel dibaleke Aduh Yuk telas ya. aku nganti Makasih Mas Heru, Kang Sarto, Dik Sinta Widya Palupi kang sampun ngaturaken Loro Asmara karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono kang mijil saking Karangpandan Karanganyar. Ya, kurang siji no. Ya, diaturke pisan. Mengko permintaan sing liyane kena disambung ning season Goro-goro Patete Songo. Oh ngono. Pamundutan saka Mas Angga. Oh ngono. Jane loro ning mau wis diaturke siji praon. Oh ya, permintaane balik Slendro Caping Gunung. Oh ya, sing ngaturi bersama-sama ya no. Mbak Prigel, Mbak Seli, Mbak Retno, Mbak Patricia yang belum nembang ayo. Ayo bersama-sama yuk. Ya spoti yuk. Komando geraknya siapa? Mbak Prigel. Mbak Prigel. Instrukturnya aku. Iya, Jang. Okay. Instruktur di mana? Instruktur di pinggir situ. Apa? Instruktur neng ngarep terop, Mbak. Dan dhuwur ya luwih ketok rupane, Mbak. Dikerek. Ya di pinggir enggak apa-apa engko sindene yang yang pinggir-pinggir ini melihat pojok. Oke. Komando geraknya. Atau Mbak Iqbal di tengah aja. Oh, tengah ya biar penak. Kamu sana. Kita itu harus blocking panggung, harus menguasai panggung. Rono, nanti interest kono loh. Mbak Iqbal aku di mana? Di sini?
Medun. Hei, kaya medun tenan iki lho. Lah kan nurut instruktur, Mas. Mau panggungnya ning kene kok. Aku rung menyapa ya. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam Mas Akbar. Niki anu Mbak Prigel. Dalam. Sinden gawane sing nyimping. Oh iya? Cantik loh Mas. Niki gini iki gawane Mas Semplon gini. Mbak tidak terus. Mas Akbar. Dalam. Tapi yang ngendang sekarang juga gawanku loh Mas. Weh lah, tadi anu Mbak Prigel, setiap sinden itu punya gawan pengerawe. Masa kayak Sinta. Hah? Sinta iki. Sinta beduk, gawane Oke. beduk. Mbak Sri ora melu. Lah Buke niku gawane sing gambang. malahan. Bonang. Ben iramane ora kendul langsung dangdutne wae Mas Jus. Heeh, capek gunung kur mawon kur gerakane bebarengan. Dipandu oleh Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Oh ngono. Yuk langsung dadekke coba kaya ngapa caping gunung. Ayo tublak utak ya. Yo. Mas Angga, moga kena kanggo jampi sayah utawa tombo kesel permintaan request no. Oh ya, yo bacotke 1 2 3 ya. Sakar bisa Oke Rio.
Ya, telaske. Syukur bisa nyaman kenal besok hati Matur nuwun. Asik asik. One, two, three, four. Oke, makasih. Kembali ke pengasih. Duh, anakku Limbuk, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? 3L dalam pertunjukan wayang kudu tetep